Oke betul garis siji abang-abang gendera londo etan site kuburan mayit rambi abang ketondo moto wedah bubur ke golek duit urep mulya kudu marsuki buta ijo jati gugu Wis tekan terminal Sri Gintan Ringin Putih Borobudur. Wis wira kepethuk sedulur ngentak seragame anyar. Sing ngendi ta? Iki abang-abang anyar seragame. Sing lawas ning raine. Raine ora lawas.
kepala suku deh sing di. Arep maju ora? Yo, ora usah acung-acungan. Maju yo. Yo. Disiapke. Omong. Iki binatang tamu saka ngendi asline? Bintang tamu saka ngendi? Ngentak. Sampean sing ngendi? Waduh Pak Dul. Adoh ngendi? Waduh banget saking adohe nganti ra ngerti ling arep ngarani. Seko kono kae. Ngendi? Kono kae, kota. Ngendi? Seko ndi kene? Anu. Nggon karaokenan. Ora. Wah, medeni. Ngendi? Wah, sobone karaokean kok sampean. Wah, Ya ora, kuning pendiri. waduh. Ayo. Perkenalkan. Lali kok lagi. Gue perkenalkan diri. Perkenalkan. Salam sih. Oh ya, sorry ya. Ya, di Ngapura. Wong edan bebas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan nama kula Gendul. Eh? Gendul. Gendul ben siapa? Gendul. Gendul ben siapa? Bin botol. Bener, leres sampean. AM mbok kawa-kawa. Wah, rapi mata niku. Oh, ya takon. Iki mah kleru rokoke wis entek. Wah, tebas malih ya niku kathah ngadap. Nggih. Tenor kabeh iki sine. Wadahe jarum. Jerone tenor. Yo. Ya arep piye? Iki acara apa? Wangi-wangi ngantene apa piye? Kowe to yo gentian, aku ae terus tekoan. Ora apa-apa. Ora berik ya, kowe gentian. Edan deh. Ayo. Ayo. Apa iki? Iki nek ora lek omong kukut lho. Ayo lagu wajib. Ya, lagu wajib sih. Ije grogi. Yo, wajib sih. Ayo apa? Ayo prokonco. Ya. Ada? Yo. Ayo prakanca ngaruhana rukune Islam yaiku lima Syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan kaping pakoso ana ing wulan Ramadan kaping lima haji lamun kuwasa ayo prokanca rukun Islam yaiku lima Sahabat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping talune bayar royal ing pakosono ing wulan Ramadan kaping lima haji lamun kuwasa bebas wong ketuane wero aku wedi iya sak manut wedi ndak berakot maksudnya ki penontonnya bagian curhat wis ilang Pak Dil iya terus ke mana terus ki
Timbang arep arep Apa apa nih, bingung? Bos? Apa meneh? Jenenge mau gendul. Gendul. Sing siji Botol. botol. Tuyul. Ya, terus apa wajibe? Mlaku apa wajib? Oh mlaku. Njaluk mlaku-mlaku. Ya wis teko Iya. mlaku. Apa Pak Dur? Derek. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rindu rucet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saiki ne aku iki katon apa Semangat po dong. Ya ora Pak Monol Pak Monol apa Pak Mongol tadi ngadeg. nyambut gawe. Terus ke Wis rada omong-omongan malah kaya mah kemenyek. mah kaya sing no LSPD. Sing mangkal pendak bengi. Oh. 5.000. Apa? Wajib apa? Wajib main? Mengakali nek kuwi yo. Ket mau mekon wajib laku wajib laku. Angger ditareni, Nyanyi jajal. Wong Jawa Timur Riko. Nggih. Iki lak ruwane mirip kae lho. Sapa? Jodone komet. Lak mirip. Kancil. Ya ora apa-apa wis wani maju. Apa
Apa? Wajib main. Dipimpin wajibe. Ya. Wajib main lanang wadon nurung ilmu. Wajib main lanang wadon nurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bojomu. Ojo liren yen durung rusak bojomu. Wis tak omongi tak senggak iya aja kaget malah meneng wis bulilingnya enggak kan. Kaget. Malah kaget. Lire ra krungu seno darane nyentak. Iya. Jan mam padahal. Apa iki? Mafailatun, Robi iku. Aku manan seragam. Wajib mlaku. Pelaku. Ya, pelaku. Ya, mlaku-mlaku ning Ndang mlaku. Serambutmu. Oh sayang sadurunge lunga wene ana wektu aku ngesut pipimu lan ngelos rambutmu tak jalo ojo nganti suwe konmu ninggal
wis mlakune wis turuti. Apa bre? Aku gek mlaku pindho kok lempoh isan. Soalnya iki nek ubah medeni bocah. Pak Dul. Wajibnya napa Pak Dul? Robi iku Wajibnya apa? Apale? Wah, aku krungu bocoran meneh ra tau latihan. Apa kae Bang arepe? sak-sake. Robiku asale agawe warna. Robiku asale agawe warna. Kinar mong sunah tulungi maring sembahyang. Kinar mong sunah tulungi maring sembahyang, tulungi maring sembahyang. Rapiku asale agawe warna. Rapiku asale agawe warna. Kita mong sunah, tulungi bareng sembahyang. Kita mong sunah, tulungi bareng sembahyang. Tulungi bareng sembahyang. Ya, nah terus ini wajibe. Mafailatun. Oh benda. Ki upi mau nanti mencret kopi Pak Dul. Upi tewas.